Sopo iki? Bismillahirrahmanirrahim, rezeki. Halo bos. Empring. Ono to bos? Malah empring Jawa bos. Kualitas nomor siji. Gur takon 30 bos per lonjor. Nek 18 ora oleh to bos. Iki empringe iki tuwek keklek bos. Kuandel, tur ora gampang pecah. Tur ros-rosane barang iki dawa bos. Lah rencana rek tonggo proyekan apa bos? Oh alah tonggo kos-kosan. Lah iki to cocok banget bos. Asli pring iki kualitas super tenan. Pring iki kalahe gur karo gorok bos. Karo anak buahmu sing nakal kuwi. Sing sok gelem jupuk. Nek retok ketok saiki jan mangsane pas banget bos. Pas banget karo mangsa kembang jagung. Dadi mengko awet banget bos. Mbubuk ya ora tedas. Lah rek butuh pirang batang iki sidane? 300. Ora digenepi 500 sisan bos, men gampang le ngepeng nggih. Oke siap bos. Di DP 10% ra apa-apa bos ya. Oke. Suwun bos ya.